Bismillahirrahmanirrahim Masalah tunu tawi masalah suwiji Al asohu tawi asoh iku anahu temen suni kelakuan Iku lauta lamun bola bali Opo waki atun berkorokan tumibo Limu jetahidin kedui mu Lam yadkur kang ora eling sopo mu jetahid ing dalil al awalakang kang kawitan Wajah bamongko wajib opo tajudidu nadhori ngenyari-ngenyari angen-angen, sawa oniku podogo, ata jadada onoto, dadianyarlahu, gedui mujadait, opo ma perkoro, yak tadi, kang naterapi opo, ma arru ing bali, ama sangking perkoro, zonahu kang nyono, sapa mujadait ing ma, viha ing dalem wakia, amla utawa ora, ta jadada, dan, Id law akhadha lamun ngalap sapamu tahi bil awwali kelawan dalil kang min ghairi nadirin saking tanpa angen-angen laka namung yektene ana sapa laka namung yektene ana apa bil awal iku akhdan ngalabi sayyin kelawan suwi-wiji min ghairi dalil saking tanpa dalil ya dulu kang nuduhake apa dalil lahu maring syekh Wadalil utawi dalil alawalu kangkawitan diadamita zakurihi krono ora ilingi mujidahid ikulasi kota ora ono kumandel iku maujud bibako izoni kelawan tetep izon minhu sangking dalil awal. Wakila indenaturakan laya jibora wajib opo tajididuhu ngenyari-nenyari nazor binaan krono jenengaken ala kuwati izoni ingatasi kuwati penyono. Sab asabiki Kang dingin fayak malu mongkong ngamalaken sapa mujtahid bi kelawan awal lian al krona temen teman sunni asali ku ada murjahan ora unjune lian dalil amaiza kana ing dalem nalikane ana sapa mujtahid iku zakiran wong kang eling li dalil maring dalil falayajibu mongko ora wajib apa tajdid duna zori nenyar angen-angen itlahajata karena ora ono boto iku maujud ilahi maring tajdid au aiwal asohu Utawi kaul aso iku anahu temen june kelakuan iku lauta karorot lamun bola-bali apa atun perkara kang tumiba li amiyen kedue wong kang umum datwi wong kang bodho istifta kang amrih fatwa sapa ami aliman ing wong kang alim fi ing dalem waqiah wajaba mongko wajib apa ya adatul istiftai mbaleni amri fatwa liman maring wong aftahu kang awe fatwa sapa man ing ami walau kana senajan ono sobal alim alim iku mukallidumayitin wong kang anut wong kang mati binaan krana jenengaken ala jawaz taqlidil mayiti ing atase wenange taklid wong mati wa ifta al mukallidilan ae fatwa mukallid lan wenangi oleh awe fatwa mukallid lan wenangi oleh awe fatwa mukallid ka mangkoyo keterangan saya tikang bakal teko oma idlaw akhadha karena lamun ngalap sopo ami bijawabi suali kelawan jawab sual al awal kang kawitan min ghairi adatin sangking tanpa mbaleni laka mangko yo ketine ana apa akhoda iku akhdan ngalap bisyain kelapan suci-uci minugairi dalilin sangking tanpo dalil wawak utawi dalil fi haki yang dalam haki ami iku koulul mufti pendapati mufti wakouluhu utawi pendapati mufti al-awalu kang kawitan iku la tiqata ora maujud bibako ihi kelawan tetepi qaul alaihi ing atasi amili timali mukhalafati krana membr nulayani qaul lahu maring awal bi tilahi kelawan ngaline mufti alama ing atasi perkara yukhalifu kang nulayani apa ma ing awal Mind dallin nyatani dalil ingkan alamun ana sapa mufti iku mujdahi dan mujdahi Wasin lan nyatani nas li Imamihi kedwi imami mufti ingkan alamun ana sapa mufti iku mukolid dan mukolid Wakil lan neraturaken layak jibu ora wajib opta jedi dusal Wa kru Khilafi utawi nutur Khilafi surota ing dalem surah loro lil mujdaid karo lil Ami wi iku min zihadati sakking tambah ing Sun waqaul asli utawi kau le kitab asal fisiki ing dalam sese ala awali kangkawitan ayat takar roro limu cedahit ayat takar limu cedahit al awali kangkawitan minal ula saking suroh kangkawitan saking suroh kangkawitan ay tajad dada mayak tadi rujuk ay tajad mayak tadi rujuk Kotan kelawan mesti, kotan kelawan mesti. Ainda ashabina tiga ing dalam munggui ashab kita lain indal usulina ora ing dalam munggui piro piro ali usul. Wa mahalul khilafi utawi. Panggonan khilafi ing dalam kangkaping bindo ay takar liami takarur liami Iku ida arofah, iku ida unrifah ing dalam nalikane dan werui opo anal jawab, temen suni jawab, iku ro'yin sangking pendapat, au kiasin utawa kias, au syakin utawa mamang. Wal mufti ahli utawi mufti iku wahayon isi urip, fa in urifa mun, dan werui opo anahu temen suni jawab, iku anasin saking nas, au ijma'in utawa ijma, au mata utawa mati sopo al mufti mufti, falah hajat amongkalamun hajat iku maujud, jod lisu ali kedua takon sanian ing dalam ambal kaping nduk kama kaya perkara jazama kang mantebi kelawan mas so ar-rafi ayum rafi nawawi ul an imam nawawi mazalatu nawawi masalah siji al muqtaru tawi kal den pilehi iku jawazu takhlil dil mafduli wenangi anut wong kang den ungguli PENANGI anut WONGKANG den ungguli minal mujtahidina saking pira-pira mujtahid limutakidi kaduwe wong kang nekotaken mafdul kaduwe wong kang nekotaken mafdul ghairu mafdulen ing ora den ungguli ing ora den ungguli biyani tak dawu kelawan yentone nekotaken sapa mutakid ing mafdul kelawan yentone nekotaken sapa mutakid ing mafdul Afdul ing wong kang luwe utama min ghairi tinimbang liyane mafdul tinimbang liyane mafdul au musawwian utawa madani lahu maring ghair bi khilaf kelawan bedani wong iku tak dawu kang nekotaken Sopoman man ing mafdul mafdulan ing kang den ungguli amalan krana ngamalaken biki kelawan nekotakene man wa jam'an lan krana ngumpulaken bainal lailain bainad dalila ini ing dalam antaraning dalil loro al ini kang bakal teko karune wakil lan aturaken ya juzu wenang opo taklidul mafdul mutlakon kelan mutlak waro jaulan ingkil engkel sopo ibnu hajib imam ibnu hajib liwuku i krono bani taklid visa mani sahabat ing dalam mongso ni sahabat wago irhim laniani sahabat mustahiron halikang kuncoro mutakariron kang wala wali min goiri ingkarin saking tanpa ingkar wakilan dan aturakan laya juzu orang wenang opo taklidul dul mafdul mutlak kau kelawan mutlak lihat anak kepala lemu jadi dina karena temen tuh piro piro pendapat yang mujtahid fi hakil mukallid diing ing dalam hakim mukallid ikut kala adilati kau ya piro piro dalil fi hakil mujtahid diing ing dalam hakim mujtahid fakamaya cibumong kau kau ya oleh wajib opal ahdu ngalah piroji kelawan Kang onjo minal adilati sayang pira piro dalil, ya wajib opal akhdunga, lapir roji kelawan wong kang onjo, minal akwali, bir roji kelawan kang onjo, minal akwali sangking piro-piro kaul, war utawi kang onjo, minal sangking akwal, iku kaulul fadili, pendapaté wong kang onjo wa jazalan ing dalem nalikane wenang apa taklidul mafduli anut wong kang den ungguli liman menang ketui wong zu kang tutur sapa man fala yajibu wajib opal bahsu bahas anil arjai saking perkara kang luwe onjo minal mujtahidina saking pira-pira mujtahid li adami ta'yunihi ta krana ora tertentu ni arja bi khilafiman kelawan bedani wong lam yujawis kang ora menangaken sopoman man ing taklid kang ora menangaken sopoman man ing taklid mutlakon kelawan mutlak wabimalan kelawan perkara zikira den tutur opoma mah ulima den weruhi apa mah perkara surah bi kelawan mau asal kitab asal min anal amiyya nyatane temen suni wong umum iku idza taqada ing dalem nalikani ngetakken sapa ami rujahana wahidin ing unggule siji minhum saking mujtahidin tayana mongko dadi tertentu sapa ami mongko dadi tertentu sapa ami li anna yuqalli li ayyuqallidahu maring yen anut sapa ami ing wahid maring yen anut sapa ami ing wahid wa ing kana senajan ana sapa wahid wa ing kana senajan ana sapa wahid iku marjuhan den unjuni fil waqi ing dalem perkara kang ing dalem kenyataan nih amalan kerono ngamalakan bikti kodi kelawan ikti ami wal mutaru tawi kang den pilih iku anna temen suni wong kang onjo apani ilman ilmune fil ikti kodi dalem ikti iku fawukor rojihi yang dalem sanduri wong kang onjo apani waroan wira ini fi ing dalem ikti kod li anna li ilmi kerono temen suni iku tetep kedue tambah ilmu tak siron ono lapet fil ijtihadi ing dalem ijtihad bi khilafi ziyadadil warai kelawan Nulayani tambahe wirai wakil lan njenetaraken awala aksu walike li anali ziyadati al temen suniku tetep kaduwe tambahi wirai taksiran ana labet fitasa ing dalem alon-alon fil ijtihad dalem ijtihad wa lian ijtihad bi khilafiy ilmi kelawan beda ni tambahi ilmu wa member apa atasawi dadi padha li anali kulin temen suniku tetep kaduwe saben-saben siji murajihan ana perkara kang ngunggulaken wal mutarutawi utawi qaul kang denpi iku Jawa Sutaklidil mayit diwenangi anut wong kang wis mati Liba Koikoli krono tetepe tepe pendapati mayit kama koyok perkara kamakola koyok oleh Dau sofa Syafi Ayu Imam Syafi roddhillowanhu Al madzahiib taibi ro pira mazhab ikulah tamutu ora mati apa mazhab bi mauti arbabia kelawan sedane pira-pira wong kang duwe mazhab kelawan sedane pira-pira wong kang duwe mazhab wa kilan den aturaken la ya juz Lian nau kra ono tembung nik la kuwan iku tetep iku maujud liko lil mayyiti pendapati pendapatte wong kang wis bidali mati bidalilin iqadili jumahi kelawan dalil kabundelane ijma' mbakda mautil mukhalifi ing dalem sause matine wong kang nulayani wa uri dolan ten perlawani opola ya juzu pia hujia tili jemai lawan bong so hujai jema bak damau tilmu jemi ina eng dalam sausi mate eng dalam sausi sedane piro piro ulama kang i ing eng dalam sausi sedane piro piro ulama kang i wakilan ten aturakan ya juzu nang opo takli dul mayit infuki kita lah munten supaya akan soalah hayu wong kang urip lila haja di krono butuh bihilafima kelawan bedani perkoro idalam yuf idalam yufkot Eng dalem nalikani ora den sepe akan sopo hayun Walemutarutawi kau kang den pilih iku jawa justifta iman Wenangi amrih fatwa wong Wenangi amrih fatwa wong Urifat kang den warui opo alia tubong bangsa ahli niman Ahli lilifta imaring awe fatwa Bistihari kelawan kuncoron iman Bil ilmi kelawan ilmu wala adalah dilan sifat adil Audhunat utawa den nyono opo alia Binti sobi kelawan oleh amrih jumnen iman kelawan oleh amrih jumeneng iman wan nasulan utai menungso Mustaf Tuna piro piro kang amrih fatwa piro piro kang amrih fatwa lahu maring man walau kana senajan ono sopo man iku kodian kodi wakilan dan aturakan al kodi utawi kodi kula yufti ora awe fatwa sopo kodi fil muamalati yang dalam muamalat lilistina ikrono semuge bi ihi kelawan hukumi kodi fiha yang dalam muamalat anil iftai andoh sangking aweh aweh fatwa Fain juilat mau dan bodoh nih apa aliyatuh Ilman, ilman saking arah ilmune Awa adalatan utawa sifat adile Fal muhtaru mongga utawi tawi kang den pilih Iku tifa cukup Iku tifa cukup Bis tifa doti ilmi kelawan amrih masyhure ilmune man Kelawan amrih masyhure ilmune ni man Wabi adalatilan kelawan pertelani sifat adile man Wakilah yang dinaturakan ya jibu wajib apa albah Tumbahas anhuma saking ilmulan adalah Saking ilmu lan adalah Biaya sa'ala kelawan yang takon sopa wong an nasa ing menungso anhuma saking ilmulan adalah Wa alaihi lan ingata sikil fal asahu mongko utawi kaul asah tifaung ngalap cukup bi khabaril wahidi kelawan khabari wong siji anhuma saking ilmulan adalah Wa akilan ndenaturaken labuda ora ana semuge iku maujud minisna ini sangking wong loro wa ma utai perkara ikhtartu kang milih sapa ingsun ingma minal iktifainya tane ngalap cukup bistifadoti ilmihi kelawan dadi lawan amrih masyhure ilmuniman huaya iktifak hi who are your ma who perkara nakalahu kang nukil sapa nawawi ing ma firaudah ing dalem kitab raudah ing dalem kitab raudah anil ashabi sangking ashab khilafana lanulayani khilafama halinulayani perkara so kang nyuwaiaken ing opal aslu kitab asal min wujubil basi nyatane wajib membahas anhu sangking ilmu walil amil aniku tetap gedwe wong kang bodo sualuhu utawi takon mufti ail mufti tegese mufti tukan takon anmak khodi sangking nggon pengalapani mufti sangking gon pengalapani mufti vima ing dalem berkoro aftahu kang awefat wasopo mufti ing ami bihi kelawan ma Istirsyadan karena amrih pituduh Karena amrih pituduh Ayo tolah bantu kesinyu li irsyadi nafsi Maring pituduh Awak diwini ami Bi ayat kelawan yang anut Sopo ami Lil buli maring terimo bi bayanil kelawan mertelaken gon pengalapan Lata anutan ora Krono ngangel ngangel Ora krono ngangel ngangel Suma alaihinuli iku ingatasi mufti Ay al mufti itu mufti. Nadban kelawan sunnah la ora wajib. Bayanhu utawi mertelakan makhot. Utawi mertelakan makhot. Ay makhot itu pengalapan. Lisa ili maring wong kang takon mufti al madkuri kang ten. tutur ami mau Tahsilan Keronong krono ngasilaken. Lisa di maring pitu duwe sail. Ilam Il ya lamun ora samar. Lamun ora, ilam Il yakfa lamun ora samar, ilam Il yakfa lamun ora samar, Apa ma'khud 'alaihi ing atasi ami fa in khafiyam mangko lamun samar apa ma'khud 'alaihi ing atasi ami bi yak yaksuru kelawan sekirane kelawan sekirane cendhek kelawan sekirane cendhek opo fahmuhu fahami ami anhu saking ma'khud falayubayyinuhu mangko ora mertelaken sopo. mufti ing makhat lahu so maring ami saunan krana ngreksa linafsi maring awak dhewe mufti ani taabi sangking kangelan fi ma ing dalem perkara la yufi tukang ora awe faedah apa mang wayataziru lan persaben sapa mufti lan persaben sapa mufti lahu maring ami bi khauf kelawan samare makhat kelawan samari, samari mung ngono-ngono alaihi ing ngatasi ami